Panjenengan menika sinten lajeng badhe keperluan menapa kok ngantos malang kerik mecical-mecicil menika wonten rompok kula Den. Kula kepengin pinanggih kalih Resi wonten Putat Slawe Bapa Resi Gutama. Mboten wonten tiga kalih namung kula Den Resi. Sampeyan Resi Gutama. Kados Bapa Resi Gutama. Kula sowan wonten Putat Slawe. Kula kepengin bloko suta blak kotang terus terang. njenengan menika sinten? Bupati Barat Madya Kanjenge Indra Bupati. Kusuma. Nggih. Kanjenge Bupati. Nggih. Kersanipun kados pundi Kanjenge Bupati? Kula badhe nglamar anak sampean Endang Mustika. Panjenengan menika ibaratipun sepur sampun kepancal. Tegesipun pripun? Tegesipun sampun wonten penglamar Kanjenge. Nembe dilamar. Sampun dipun lamar. Diwurungke. Kula menika tiyang sepuh. Sampun ngendikan menawi kula tampi mangkenipun badhe dredah Kanjenge. Saged ndodhaki kalih anak sampean ta mboten? Kula mboten sagah Kanjenge. Wah. Waduh Kanjenge. Kakang Sanggur sidar tapi sampai ketemu saya ora bete kalah kowe sing kalah kowe sing kalah opo ra Stop. Aja banter-banter le muncano. Oh nek pecelku balik. Kok malah iso pecel tek telung piring kowe sapa sing tak telung piring? sampean Papat. Kok iso malah mbok undaki aku iki ape kondo. kondo perkara Kowe aja geger dhewe-dhewe. Rasa padha padudon. Bocah kok ora ngerti kahanan. kahanan opo Ngerti apa ora? babar pisan Kowe ngerti apa ora? Blas. Aku yo blas. kakene iki arep opo Tegese ngene. Pertapan Putat Slawe geger gember ewek-ewek. Jalanane Bapa Resi Gotama karo Endang Mustika dibradat Bupati Barat. Bradat, Mario. Buka dhisik. Satenane kowe sapa? aku Sanggur Wis wani mateni karo Kang Masku. Arya Kusuma. pancen tak dodorak selaki aku sing mateni sekadangmu mergo kowe ndake sekadangmu wis nalisir saka paugraning negara Kowe sing wis wani mateni karo Kang Masku. pancen kaya ngono Saiki aku njaluk ijol. kowe arep njaluk ijol So, upama tak ijol tak ganti nirune bondo donya kepiye ora. Aku ora njaluk ijol. Bondo donya ki ora. lala Gelem kowe dadi bojoku. aku dadi garwamu So,
saiki kabeh mau wis jangkep 40 dina. Endang Mustika. Loh, Endang. Kakang Sang Guru, Kakang Siddhartha Kakang, sampeyan sasara tresno, lawan aku kepengin dadi bojoku. Nek sepurane sekang gedhe Kakang, aku ora bisa nampa karo sampeyan. Mbok menawa kanggo cara aku kok beda resik iki. Bisa rampung apa sing dadi kekarepku. Endang Mustiko. Mustiko. Endang Mustiko. Endang. Endang. Loh, kowe mati, Endang. Loh, Endang. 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 Aku tresno kowe, Endang. Endang tangi yo. Opo iki? Nek ngono aku iso nduduk ing paugen. Endang Mustika mati merga krana ngombe wisa. Endang kanggo mbuktekke rasa gedhening tresnaku karo kowe. Aku bakal melu mati. Tene aku yo ndang yo. Lah kok mati?
ngombe racun. Sanggara, sanggara. Piye, Indrawati? Sega beras wae sing enak, ayo ta? Jangan soto wae sing seger. Ha. Ayo sambel ra yo enak. Enak sambel pecel aku seneng e. Lah kok ngomong waras kok kepengen mati. Lah iki katresnaku wis mati lho. Lho. Ngene wae lho Sanggara. Piye? Sing mati kenambah sing mati. Lah sing urip ambek sing urip, lah mongko. Sing urip iki kowe ambek aku. Gelem kowe dadi bojoku. Aku kudu dadi bojomu mergo sing urip iki aku karo kowe Iya tok. Sanggara. Kok mati ya mati. Ora apa-apa, nek sing urip aku karo kowe tembak do mati, urip do urip yo. Ulung. Bapak sih. Dadak kabeh mau wong Samundono. Pak Surata kaya wong tuwa dibujuki Pak Surata. Kula nyuwun bensin bocah niki kula bonge sedaya Pak Surata. Bapak, kula padya, Bos. Iki ora mati. Mong nggih mau kakean alkohol. Iku tak iki kakean alkohol. Ayo mari. Ayo nggih Endang. Nang Endang. Ayo. Kakang Sidarta. Kakang Sanggara. Bapak Guru Resi Gutama, Lah Mas, Sune aku mati bareng diobong. nyuwun pangapunten amargi kula tidak wonten ing pertapan Putat Selawi. Kula bujang dumateng calon katresnan kula. Rumangsamu katresnanmu, aku calon bojomu. Sorry ye. Kowe mau tenan? Aku tinitang dadi bojomu, Maman Brojonata. Ya. Kalau nganggo sama setan. Sabar le. Pun saniki ngeten mawon. Sing baku kula niki nyuwun parilah sampean. Saged kelampahan dop dumateng Respati. niki ngeten mawon Mas. Pripun? Kabeh mau wis padha ketemu jojone ya iki kang aran Sabaya Mukti, Sabaya Pati. Pangapunten ingkang tanpa pinihan menika gelaripun Trimang